3. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, kami teko kelompok 3 meh ngerjakno tugas basa Jawa tembang campursari, lagune judule Kartonyono ning Ngawi Medhot Janji. Perkenalkan, nami kula Maulidina Kurotua Aini Yudhya Putri, nomor absen 13. Perkenalkan, nami kula Febriana Syamardia, absen 9. Perkenalkan, kula Nurisa Adatul Walidain, kelas 14, nomor absen 23. Perkenalkan, nami kula Nurul Istiqomah, absen 24. Perkenalkan, nami kula Nesa Frisita Ardelia, nomor 22. Perkenalkan, nami kula Tias Mumpuni, nomor absen 303. Klik tombol lonceng karena subscribe itu gratis guys. Gitu. Kok kebangetan sambat belas rono perhatian. Jelas ku butuh hatimu, wis butuh awakmu. Kok kebangetan loro ati iki tambah rokal tak perhatian. Sore wis oleh janjimu, wis ra kajo aku. Mergo wis tau jeru. Biyen aku jek betah, suwe-suwe wegah nuruti kekarepanmu sansaya bukrah. Tapi kenyataannya pergi. Kartoyono ning Ngawi Medhot janjimu, ambruk cakapku nuruti angan-anganmu. Sakabehane wis tak nuruti, tapi malam blenjani budal malah tak tutui dalane. Metu kono belok kiri lurus wae. Rasanya wang sepianmu sing marai hati tambah bebani. Ulang Biyen aku jek betah, suwe-suwe wegah nuruti kekarepanmu sansaya bukrah. Biyen wis tak wanti-wanti, aja ngasih lari, tapi kenyataannya pergi. Kartoyono ning Ngawi Medhot janjimu, ambruk cakapku nuruti angan-anganmu. Sakabehane wis tak turuti, tapi malam blenjani budal malah tak tutui dalane. Metu kono belok kiri lurus wae. Rasanya wang sepionmu sing marai hati tambah bebani.
Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.